Kena telu, Mas. Tuku kayune jati ana cecek go ndukur wajan. Nek rabi ayu gatelno ati, enak rabi elek tangga gak doyan. Sing penting pinter golek utangan. Dipangan wedhus prawan balung maja kulon ambune lawang. Muni lebus Pak Kasun Supriyaji ngamuk. Arek get sore wis adus. Sedekah bumi dolor pengiki kajate mula disengkaya kabeh agane. Rukun karo tanggane sayeksa eko praya kabeh nyambung gawe. Balung maca kulon pengiki nganakno sedekah mula kajate kabeh nyuwun abarkah. Mula tak dongakno balung maca kulon ado teka musibah masyarakate ayom tentrem rejekine limpah. Ana olahraga jenenge sepak bola, wong sing main kabeh rebutan bola, karo-karone kabeh gak gelem ngalah. Wong perlune kepingin dadi juara. Mula sepak bola dulur iku permainan biasa, ana sing menang uga ana sing kalah, tapi fair play tetep jadi utama. Mari otot-ototan terus rukun dadi saudara. Mula kerukunan cak ayo diutamakno supaya cek tentrem uripno alam dunya. Tapi nang balung maca kulon kene
aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa. Mula matur nuwun kalih Pak Kasun Supriyadi, dene dalu niki Pak sampean sak warga maringi kula rejeki. Mula kula dongaaken balung maja kulon ado teka bilai, masyarakate ayem tentrem atik kata rejeki. Kula kenal Pak Supriyadi dulur ancene kepala dusune. Kula mau dijak mangan kare mentok, waduh cek enake. Tapi mari mangan lambeku ngiler ae. Tak pangan tak kira pupune mentok, lah kok dongkele seri ngiler ae. Ayo Cak disigrakno. Ngeten iki lho Bu, modal bengok-bengok wis oleh bayaran ngene tok 2 juta. Asik. Macem-macem isine berita teko televisi karo sosial media. Ana berita sedih, ana kabar gembira, ana kasus korupsi, ana kasus ijazah, pencurian merajalela, perampokan di mana-mana, demo buruh iku wis biasa, sing panen rejeki kaum pengacara. Ana maneh sing dadi perhatian karepe rapi malah oleh pencolakan. Gak trimo arek wedok dadi tulikan, arek wedok disekap muncul kasus penyekapan. Aku tahu nasib elek waktu gak duwe, nasibku sengkek aku disekap. Kang guyu lekek sing nyekap aku pensiunan begenggeng. Namung semanten kidungan kula menawi lepat bareng kareso, ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane Balung Mojo Kulon, selamat malam. Sehat Bu, Pak? Luar biasa matur suwun sanget Pak Supriyadi kalian ketua panitia kalian sedaya mawon sing mendukung acara malam hari ini. Sinten mawon sing pulun urun duit, urun tenaga, urun napa mawon niku sampe nanggep amal sedekah. Napa malih Bu, amal niku mboten niku tok. Sampean guyu niki lho pun amal niku. Mpun amal ibadah. Mungkane waktu Jumatan ngoten nika pas Jumatan ana kotak jariah mlaku, kabeh ngiseni dhuwit. Pas wayah kula mesem mawon. Wis padha karo ibadah. Tak nyanyi.
Kowe siji sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya Budi Wijaya kowe jan istimewa. Budi Wijaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes ngantuk ta, guys? Halo, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jis Luar biasa, Balong Mojo Kulon. istimewa. Istimewa. Penduduke ganteng-ganteng sing kakung sing putri Ayu-ayu. Wah, top banget pokoke. Samene tumplek-blek dadi sitok nang kene. Ana sing nang etan, ana sing nang kulon, ana sing nang kidul. Bekne lho. Ana. Sing nang lor ya ana. Nang lor ya ana. Nang gedang-gedang mang akeh. Sapa so? Aku dinyang 5.000. Kekno. Ya mah 5.000 lumayan. ngawur. Iku nek situk nek ana 10 lho. Lho, jajal tambah ana 500 ngene budal aku. Budal lah kon. Harga dirimu mek 500 so. Kok njo atur maring panjenenganipun Bapak Kasun Supriyaji. Pak sapa? Ketua panitia. Pak Kolim komandan. Luar biasa malam hari ini bisa mengguyupne warga Balong Mojo Kulon dadi situk nang kene. Iso tumplek-blek nang kene ya so. Kabeh tulus ikhlas hati bantu untuk mendorong sampai terjadinya kaya ngene iki hiburan malam hari ini. Makane ayo didongano bareng-bareng so. Dongane. Mangan klepon entek siji. Cakep. Warga Balong Mojo Kulon ya Allah muga akeh rezeki. Allahumma. Minyak telon gawe luluran. Cakep. Muga-muga mari duwe gawe iki. Warga kabeh Balong Mojo Kulon duwike tambah akeh gak karu-karuan. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Mangan klepon ngombene es nanas. Cakep. Warga Balong Mojo Kulon tak dongano sing diutang ndang lunas. Ndang lunas. Amin so. Minyak telon dibuntel kelaras. Cakep. Muga-muga Pak Kasun, Pak Ketua Panitia, kabeh warga Balong Mojo Kulon diberkahi Gusti Allah seger waras. Ngono lho. Amin nggih. Amin. Mangan klepon ketiban ondo. Cakep. Bengi iki main nang Balong Mojo Kulon so. Ya. Muga-muga pandhong aku siji. Apa? Aku iso moleh nggawa rondo. Amin ah. Amin. Luar biasa. Balong Mojo Kulon ancene rondone top tier. Omonganmu tambah suwe tambah nyogrok entil-entil. Lho. Aja sampe nyogrok entil-entil Kok ya sungkan karo Pak Supriyaji. Sungkan lapo? Lho ket mang kepengin nyawer sungkan munggah ngono lho. Kon kaya ro wonge. Pak Supriyaji lho wis turu. Nggih Bu nggih. Dorong lho. Dorong ah. Boleh ngatur. Halo Pak. Lho. Ganteng ya Allah, ya Allah. Mangero iku ketok ganteng. Bengi iki lho, Song. Bengi iki tambang ganteng. Pol. Masalah. Alah kono-kono motivasi kon. Motivasiku menyemangati Pak Supriyaji. Ya. Ben uri-uri budaya terus. Sapa maneh sing uri-uri budaya nek gak awak dhewe. Betul Aja sekali. engko bengok-bengok nek ludruk wis diakoni kalau bangsa Lah, manca. mangkane iku ngene iki Polo Supriyaji patut diacungi jempol. Betul. Karena seorang pemimpin desane bakal maju nek gelem uri-uri budayane. Betul.
betul. Ngono kok gak obah Iso blas. dadi barometer. Kone mau ngomong urung mari kok iso. Apa? Apa ae? Lah apa? Menengo. Menengo. Wonge wis gawa wis gawa rekening. Iya kok kopi ae kok. Ket mang dicekeli kopi ae. Wis jamak nek Pak Supriyadi iki disungkani kalau wong kene. Bener sekali. Supriyaji. Supriyaji mengandung makna dan arti yang sangat istimewa. Asma kinarya japa? Iya, Jeneng iku membawa donga. donga ana dungane dhewe-dhewe. Iya, ya kok Iya. Supriyaji ngene. Mengkane ben ana sing dijenengno Sri Rejeki. Sri Rejeki. Sri pari rejeki iku. Lho, ngono lho rezeki teko. Lho kok rezeki teko. Pak Polo. Pak, Matur suwun Pak Polo. lah kok mek situk, Pak. Lho. Tambahi ta? Ya rene ngene lho, Bos. Rezeki ku gaib. Rezeki gaib. Kaya Ana apa ae? heeh. Ngomong alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong sing gelem syukur marang berkah Gusti bakal diluwihno rezekine, dijembarno rezekine. Berarti kudu ngomong alhamdulillah. Iya. Mangka- Kon gak gelem syukur, Kanjeng Nabi wis dawuh lho. Dawuh nih. Ayat khulul jannata khati'ur rahim gak bakal buka lawang swarga kanggone wong sing gak gelem syukur. Lho cek jerune kata-katamu so. Aku mang diwurui apa kentut. Iku mang. Makane kon kok pinter. Iya. Sing nambahi kok gak moro-moro iki. Lho dorong Dorong, mari dhisik Supriyaji. Supriyaji. Ana maknane. Heeh. Nek rasa, ra iku raga sola. Sola. Berarti awak gelem nganggur nyambut gawe getu. Pinter nyambut gawe. Kaya jenengmu sapa? Wanto. Wanto. Wan iku kandang. To. To iku kethek. Mau pikir aku bedes. Mau pikir aku kebun binatang. Disyukuri ae sapa ngerti kon men dadi pawange kethek. Ngono ah. Lho iya. Berarti kok disyukuri ya. Iya. Alhamdulillah. Supriyaji. Supriyaji. Iso kon Supriyaji. Mbok dawae sesa. Salah titik dijaluk maneh kan sabaramu. Salah titik dijaluk maneh. Jaluk maneh. Nek bener, Nek bener ditambahi ping pindho. alhamdulillah. Nek gak ditambahi, Heh? kebacut so. Supriyaji. Suka menolong dan suka membantu. Dia selalu baik hati kepada siapapun. Sopo maneh nek gak Supri? Supriyaji. Tepuk tangan Bapak Supriyaji. Nah, Luar biasa. Alon-alon ae. Alon-alon. Pribadi yang baik. Beliau tidak sombong. Betul. Selalu berwibawa nang nisor masih derajate nang dhuwur. Iya. Sopo maneh nek gak? Pak Supriyaji. Tepuk tangan maneh. Ana sak konsonan vokal. A. Alhamdulillah. Iya. Bengi iki keluarga besar Lodrok Budi Wijaya ditekakno nang Balong Mojo Kulon. Kanggo Masyarakate. Iya. Yaiku sapa maneh nek gak Pak Supriyaji. Tepuk tangan Supriyaji. Iya. Dorong to. Sik dorong kari situ. Durung ah. Iya. Kari situ. Kare situ. Ji. Ya. So, jine disimpen ae so. Kaya apa? Digawe taun ngarep nek nanggap maneh so. Ya diartekno. Diartekno. Ji. Jika beliau kesusahan banyak warga yang membantu. Pasti ngelumpuk Banyak. rene matur suwun Pak. Diparani maneh so. Ya ngene lho. Mangane kok tak kandhani. Apa? Wong meneh nek mati nang alam kubur iku nek salah diajar, terutama dagelan. Apa? Cangkeme diajar dhisik. Mangkane so, ayo sing ngiduk para kaum ulama. Iya, bener. Gandol sarunge ustad. Gandol sareng ustad. Ustad nandi rono rene bateken sarunge. Bateken terus ngono ya. Bateken. Pak Supriyaji ku sayang karo bojone. Sayang karo bojone. Tapi ketek kon tolak-toleh apa nang kene mau? Sawangane kok tolak-toleh. Kon tak ceritani. Iya. Aku nang kene emang teko sewore so. Sore kon wis teko nang kene. Sore jam 4 wis tutuk kene. Perlune Astagfirullah, aku kepengin kenal warga kene so. Kong durung kenal karo wong kene. Yo durung kenal, aku kan kepengin kenal ben awak dhewe iki bermasyarakat kaya Pak Supriyaji. Iso dadi manjing seduluran. Ya bener sih so. Ya. Ya Allah, ana sing ngayu so. Ono sing ayu. Ana sing ngayu. Wong kene. Sayange bojone wong, Bojone wong. tapi menggoda. Wayu tapi. Wayu sumpah. Oh, iya nang kene. Wonge nang kene. Kon mang kenal. Ya Allah kenalan aku so. Arek ono. Ono Sopo to? Warni. Sapa? Warni. Warni Arek RT loro kono lho. Wayu anjene yo. Bojone Sugin. Sapa?
Kon kok apal. Suwun. Aku oleh. Terima kasih. Loh, Alhamdulillah. Sugin nggo uyuh kemiki nang guri. Iki teko Sugin iki mau. Iki metu Sugin ah. Gak mungkin Sugin mangkel ngene getem-getem Lho, marine. mari iki. Apa? Dilungkas Sugin rene. Ngono lho. Ngaplok Iku kancamu yo an. Entok yo. Tapi bojone Sugin. Bojone Sugin. Aja digodha. Kate tak gudhe kowe yo gak wani sesuk. Aja dosa. Gak oleh Wong ta. paling elek-eleke wong nek sampe nglanggar pagrayu. Ngojo. Kon kaya ora pagerayu. Pagrayu pagese dicet abang ijo lho Ngono. pagrayu sih. Tapi ana sing luwih ayu maneh. Ana sing luwih ayu. Iki rondo so. Rondo. Sumpah. Kon nek ngomong rondo sawangane kok ambek ngiler. Soale wonge wayu Saking ayune. Saking Kon ayune. sampe terpukau. Loh, bodine so. Apa dine? Luar biasa kaya son horeg. Iku bodi ta. Gerdu iku. Sumpah. Saking apike. Oh, bokonge sok bahenol ngono. Bokonge sok sliut. Seliut. Tapi rondo. Tapi ayu. Oh. Iki mang yo delok. Delok. Sopo? Seniti. Sapa? Seniti. Miki entek batene iki. Entek. Ya wis, Gak dites. disake. Tak sake Ya. ae. Ngene. Gak apa-apa to. Apa? Asli wong kene. Asli wong kene. Oh iya. Wah, kok masa. Apa? Nanti seniti kene, Mang. Kon kok sawangane kok srek ngono kan sawangane. Srek gak srek ya apa? Tapi rondo. Rondo. Lho gak apa-apa to. Rondo ku nulung rondo padha karo kon nulung wong kesusahan. Asline kepenginku ya kaya ngono, tapi loro lho so. Tanggane iki ya luwe ayu ya rondo pisan. Ya rondo pisan. Iya. Iki mayo nang kene. Lah ala budal bareng wong tangga jejer. Delok karo Seniti. Iya. Gandeng wong loro. Iya. Sapa? Yati. Sapa? Yati. Yati. Heeh. Oh ala Titi. Rondo pirang taun Ti? Lah suwe. Wong saiki untune wis entek. Kon niku aja kuwatir. Saiki ku wis ana pasang untu 8 juta jangkep. Masa? Lho iya. Nek ngono Yati tak omongane ya. Sapa jenenge Mang? Yati. Yati. Iya. Kena digawe jargon rek. Yati. Kon seneng ta enggak? Heh? Kon seneng ambek Yati enggak? Seneng asline so. Kon nek seneng tirun Pak Supriyaji. Apa? Karo bojone Gemati. Bojone ngerti kon dibelanjani pira sedina? Pira? Pak Supriyaji oleh sayang karo bojone sedina dibelanjani 500. Wah, kakean. Duh, seneng karo bojo, sayang karo bojo. Mas yo seneng iku lho bojo aja terlalu dimanjakan so. Jenenge bojo kok. Lho, iku sama dengan buang-buang duit. Iku jenenge pemborosan. Nek gak duwe-duwe Pak Supriyaji duwite akeh kok. Mas yo duwike akeh. Wong wedok iku dibelajari hemat. Gak kaya bojoku. Gak kaya bojoku. Lho, gak kaya bojoku. iya. Iya. Bojomu apa? Bojoku neriman. Neriman sa Indonesia. Bojomu neriman? Iya. Neriman sing kaya apa? Lah. Terima bojo Mbak Supriyaji dibayari piro 500.000. 500.000. Nah, bojoku kon ro. Apa? Tak belanjani sedina 5.000. Lho Piro? 5.000. Gak to. Bojomu gak duwe weteng apa bojomu? Lah ya apa iku jenenge istri solehah. 5.000 to. 5.000. Kena digawe apa 5.000 saiki? Gemangan. Pulsa minimal 50.000 lho saiki. Makane bojoku gak tak tukokno pulsa, tak tukokno wifi. Pak Supriyaji belanjane 500. Iya. Sedina mangan ping 3. Masih bojoku 5.000 sedina mangan ping 3. Yo gak cukup. Yo cukup. Carane apa? Lah, esuk-esuk sarapan energen. Ya apa? Energen. Energen. Esuk Pencegah lapar 2.000. 2.000. Iya. Esuk ya. Esuk. Cukup ya. Cukup. Iya rek energen. Iya. Tapi gak esuk to lho. Lah apa? Awan iki sik mangan. Awan yo mangan padha ae. Lah kon duwemu kari mek 3.000. 3.000 gampang. Ya apa gampange? Tak tukokno awan Oki jelly drink. Wah, Jelly. Oki jelly drink. Pencegah Pencegah lapar 2.000 maneh. 2.000. Wis 4.000. Cukup so. Bojone Pak Kasun gak trimo esuk awan, sore bengi yo mangan. Bojoku ya iya. Lho, kari 1.000 lho dhuwitmu. 1.000 ya cukup. Lah sore mbok tukokno apa? Promak. Apa?
Bojomu tukono promak iki lho apa gak kembung suwe-suwe. Lah, tapi alhamdulillah. Apa? Sak minggu ditelateni bojoku kon ro hasile. Hasile? Wah, bongko bojoku. Menembene ku tirun Pak Supriyaji. Lah apa niru-niru gaya hidupe orang. Tapi aku gak ngilokno awakmu nek iso belanjane 5.000 tok. Gak masalah, wong ancene kayamu mek sakmono. Iya. Dicukup-cukupno. Makane Carane cukup ya apa lah ngono. Lah iya sih, gak oleh nyontoh gaya hidupe orang lain. Durung karuan padha. Yang krik keteke sapa ucul iki? Toh. Masalah. So, kaya petik warna-warni so. Teko ngarep kaya nanas. Teko mburi ndelokno. Lho, kaya bokong kethek. Apa? Iki gimana? Halo. Tahu bulat. Lho, kok sok tahu bulat nang kene iki lho. Cara. Dunia Akbar. Sok adan iki lho. Kon niatmu apa? kon gubu yae. Masih ngono gawe leben. Niatmu nyanyi ta kon iki? Arek kok jahat. Sing jahat sapa? Dunia bulbul. Masalah to. Aku gak ngira. Celengan Semar iki suarane enak. Celengan matamu. Nehi kebul. Sikile bubulen. Cocok iki lagune lagu India to. Potongane wonge lah kaya unta. Gaya bulbul. Oh gaya bulbul. La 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 kuntet bojone dok Ger ketana ger. Asik. Ger ketana ger. Ger ketana ger acak rasa bojone suster Ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Acak wanto. nek turu ngiler ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Cak kuntet numpak helikopter. ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger. Cak rasa numpak skuter Ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Acak wanto. ambune banger Ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Acak kuntet wonge pinter. ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger
ger ketana ketana ger ketana ketana ger ketana ketana ger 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 acak rasa kaya mege per ketana ketana ger ketana ketana ger ketana ketana ger ketana ketan ger ketana ketan ger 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 tak wanta dirobong laler. Iya. Kok sing enak. ya bener Kon dokter pinter-pinter ya aku dirobong laler iki. Lah kon telat olehmu nyaut. kapan gawa Ngono lho. Oh, wong panah. kudu banter Set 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 awakmu wayahe awakmu kon gak mlebu. Rasa. Ambekanku kon gak rek lho. Apa? Senin Selasa. kon gak sungkan ambek ulure jedong iki nek kalah Urut jedong kakekmu. Apa sih, Dik? Lopo. Kok nyocot ae ambek kancamu sing gak ono blangkrane ngene iki. So. Tet iku makmu Adet Mak kakekmu. Sapa? ha iku sapa Sapa? BUDYU. Apa iku? Bojo. Iki bojomu. Iya. Lah wong kotake sapiteng kok bojone ayu ngono. Kon tutupe ngono. Apa sih, Dik? Iki wis ngerti sih aku janjian. Janjian. Adopsi anak. Heeh. Kok tambah nyocot ae nduk kene iku lho. kan ngomong apa kate apa Adopsi anak. lah kon ra bembe kundet pirang tahun Enek le hampir 20 tahun. kok gak iso duwe anak Rene tak kandani. apa Minggir Tet. Tak kandani ya. apa Iki bukane aku membuka aib wong lanang ya, Cak. ya gak apa-apa curhat ambek aku Ya. gak apa-apa Iki menengo ya, mumpung kuntet cek rada rono. Kuntet iku ibarat HP ku ya gak metu sinyale. Iya, gak metu sinyale gak metu sinyale, cara busi ku wis gak ono setrume. cara busi Gak ono setrume. Lah, lho alah Terus kok kan dadi anak iku teko endi dalane? sembarang iku ono solasine Lah terus sing solusi. dalan keluar iku lho Solusi. iya ono solusine Kon ngomong ngah-ngoh. lah lho lah nek kon ndelok bojomu mbok padakno peda motor ibarate busi wis ngopil gak iso metu setrume Iya. iku ono carane Carane. cekelencek busine Cekel cek. ya dol kok kertas gosok Kertas gosok. pucuke gosoken srok delon sebulen bu kok nek wis gilap setrumen metu Wis, Cak. wis tau Sampeyan lali ta lek tau sobo-sobo cerita nang aku. iya Aku curhat nang sampean kei jalan keluare ngono. iya Wis. wis tau ngono mau Mulih tanggapan Iya. dhek turu ya. Lumah-lumah koyo dienak-enakno turune ya. Iya. Langsung gak kesuwen, Cak. terus Tak cekel cek. Ngono ya. Tak jopokno. nyekelmu ya apa Tak cekel cek ngene. waduh nek ndelok nyekel iki kaya pengalaman iki kaya iso Lah ya pengalaman wong nyekel wae bojoku dhewe. lah iya kaya penyanyi nek jek kae gak ro nyekel kan ngene kon kok iso ngene iki lho Cek gak roto. oh ngono maksudmu Iya. terus marung ngono, Cak, tak golekno amplas sing kasar lho. sing rada kasar Iya. iya bener Marung ngono tak sruku. Marung ngono tak sepul. mau sendili pisan Tak selentiki. Duh. Ora tambah metu setrume. gak Cak. tambah metu setrume Gak metu apane tambah melincet kabeh. Melincet kabeh. Lah kan lincet apa? Kuwe ambek kukune. Malah aku perin. Saiki sida apa gak sampean gelem apa gak? Lho, Iki ge pancingan jare wong tuwek-tuwek iki ngene, lek gak iso duwe anak iku belajar adopsi. Lah sapa ngerti lambat hari, lambat bulan, lambat tahun iso diparingi momongan dhewe. ya. So ambek Wanto. Apa? Sepurane aku 15 tahun ambek bojoku gak iso duwe anak, gak perkara apa-apa. Ora apa. Gak gitu goblok. Kon niku lanang tapi gak jantan blas. carane nek gak gitu Carane apa? ibarat jambu kedukuren gocekmu kurang dawa sepungen to Disembung ah. sembung Kon seneng nek gobrak. Ayo budal aku wis janjian karo mami. Wis gak kakek ngomong. Hmm. Ngomong bendina kok gak ono enteke apa lambemu apa disocok linggis.
Kon gelem tak gak? Iya. Lek gak gelem tak pegat lho ya kon. Aja, Dik. Iya, Dik, iya. Wis pegaten ae. Pegaten ae. Pegaten ae ngoh. Pegat. Pret, gak apa-apa. Apa? Nek wong biyen niku ngono ancane, Tet. Nek gak duwe anak dipegat, terus kancane ganteni dilu, engko duwe anak to. Kon wis tau dijak nang mburi? Gorong. Blumbang mang gorong ana sing mancing kon. Aku tak tolong karepku iku kok. Tolong apane tolong mentung kon Apa ngerti kono lek lumayan aku. ngomong ambek bojoku ndilu ngangan ndilu ndanga. Wis ngene lho Dik mosok kan duwe anak kok kondo-kondo sirere. Le, ya apa sih perasaanku gak sedih? Isin. Gak gelo? Isin. Isin. Oh tak bacok cangkemmu kon kok. Ngene tek mencolot. Dunggane dilu aduh cesuce. Kono nek wong wedok kok mbok tindhi jenenge pabrik. Wong sampe mencelat. Rasane ya apa, Tet? Ngapane ludih cocokku. Wes saiki ayo budal. Udah lah iki. Nang gone mami, aku wis pesen arek ganteng. Putih keturunan Cina. Oh, Indo. Njaluk sing Cina. sing ganteng, Ganteng. putih. Putih ginu-ginu. Gak usah nang Mami Okta. Nandi? Engko kene akeh watu kumbung putih. Tet, karepe bojomu bener. Arek putih ngono kan Indocina. Indocina. Iki berarti ben ana turunan Cina. Oh. Nek wong apa iki wong Londo iku Indo Belanda. Oh. Tonggoku winginane ono, Tet. Karo Rabi musuh wong Persia. Terus? Lho, dadi anggora ngono lho. rumasamu kucing ya bojoku. Wes ayo budal. Iya, iya. Mampir pasar, tuku peralatan bayi, Iya. tuku bok bayi. Tuku bok bayi. Iya. Pampers gak. Wes aja nyotot gelem tak gak? Iya iya. Kok nek ndolek anak biasa aja lali nggo kedang biasae. Iya iku musuh. Biasae lho. Nek gak ono ya gak apa-apa, Wes sak ayo ono budal. ae. Gedang Oh, wes kluthuk. aja nyotot. Iya iya. Gak nyono aku ya. Lah ya ya. Potongan koyo sumpel e wis, sing ngono iku sok bojone ayu. Kan duwe anak Ayo pisan. didelok koyo apa tadine. Ayo. Ayo.